wong jalan iki jembatane aku, mbok nyawak dalang semene. Lho, tandha tarima kasih ora kudu duwe, lek duwe akeh tunggale digoleki kenek, liyane ya kenek. Liyane apa contone? Coba aku tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Yu Tatin Titot ingkang made in saking Kulon Praga. Kaya apa slindange coba kaya apa? Mangga Yu. Kok ketok tuwa banget to Yu. Iki dudu oknume Petruke. Iya, iya. Angger wong ora gelem tuwa. Ora mbiyen ra saiki angger wong wedok ngopo ya angger saya tambah umure malah saya tambah kemayu. Gumun. Ora Mbak Tatin, ora Mbak Lia, ora bojoku, mesti senengane kok foto. Mula sing kena sok-sok iki nuwun sewu wong lek ora mesti ndeloki status, ndelok story, keadaan badan iki mboten mesti sok-sok ya pas wareg, sok-sok ya pas luwe. Yen pas wareg ngerti storine Mbak Tatin ora masalah. Nek pas luwe mergo dhewe angger story mesti ngrembug panganan sing dipoto panganan. Terus karo ngisore ditulisi berdoa sebelum makan. Mbok ngelingi lek kancane ya akeh sing ora iso mangan. Kono peh awake lemu mungan mengen. Lah yang di posting ya ming sambel lho. Apa pengen tak sambeli apa piye? Sampe ora ngerti ta lek wong perang biyen. Pengen sambel disambeli. Sadurunge perang kudu nggawa bedil, musuh teko dibedili. Jroning perang nggawa tombak, musuh teko ditumbaki. Perang nggawa repopel, musuh teko di repopel. Coba Latin, ya. Aku malah kelingan kuwinya. Coba. Anyela Janjimu. Janji Selendang biru. Aslendang biru. Alah selendang biru. Alah. Selendang biru. Among enaki. Tekan. Ayo. Sing bener Mas. Kempit lah. Apa? Ora. Galake neh. Kene lho Yu. Piye Mas? Ayo. Ora tekan. Ngono lho. Nara tekan batin setiamu. Yuk, Cik Roklu. Selendang biru. Somben ning Ponorogo tanggal 14 bintang tamune genti Mbak Tatin teng Desa Kemiri. Yen taun wingi Mbak Elisa. Pokoke desa niku gentenan. Yen ra Tatin Elisa, Tatin Elisa, Tatin Elisa wis ngono ki terus. Kok ora bareng ki wae ya, Cek. Kok ora bareng? Lah kepenak awakmu no golek bareng. Niki bulan ini aku bersama Mas Petro ketoknya 4 kali ya. Ketoknya. Ketoknya basa ngendi? Ketoke. Ayo, 4 kali. Ya semoga-moga iso lancar. Engko yen ora Mbak Elisa ya awakmu, yen ora awakmu ya Mbak Elisa ngono kuwi. Nggih, pokoke sinten mawon, penting semangat. Ngono iki aku merjuangne lho, Mbak. Sosok wong nanggapno bintang tamu sinten nggih Pak Dalang. Anu Mbak Elisa mawon, Mbak Tatin. Anu niku pun kulino ten mriki. Lho nika duwe multi talenta napa-napa apik. Nika mawon. Lek mboten nika kula mboten sah mawon jenengan tanggap. Sosok ngono aku. Wong nanggapi manut karo aku. Lah yen ngono ki mbok kowe ngerti ya karo Madangkara, ngerti ya karo aku. Kon piye? Lah gandeng sing lantaran ibarate wong jalan iki jembatane aku, mbok nyawak dalang semene. Lho, tandha tarima kasih ora kudu duwe, lek duwe akeh tunggale digoleki kenek, liyane ya kenek. Liyane apa contone mang ngomong? Contone? Ayo. Apik, ya Tin. Yo.
lebokke Mataram. Tatapan janjimu selendang biru. Lumbung desa Pratani Kota ayo di mlebu kepiling Mas. Mundut saking para kadang-kadang panitia. Mas Gareng apa, Tre? Gong Nun.